Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Maknya Official. Siang hari ini pukul 8. Maknya hari ini belum masak. Masaknya cuma nasi ya. Masaknya maknya hari ini nasi. Terusan ndek ini jek nek petis jangan tewer. Terus engko lawai wak manuk karo useng pedo. Engko apa nek gak apa-apa ape kelan asem diawali dengan bantu tripo glowing. Hari ini aku istirahat leren guys, dodol leren enteke gegerku rasane remuk kabeh, golek duit ki yo leren yo ora yo pemirsa, diterus-terusno gegerku alas butungku remuk rempu yo dodol yo ora yo dodol yo ora. Dino iki aku ape ngresiki kandang ngresiki omahku nguri pemirsa. Enek request maknya omah nguri bilik nguri. Bilik kuwi nek ning Jawa kene jenenge kamar. Iki ora kamar, guys. Iki cara mono iki ora kamar. Iki pawon kamare mbae sing dahulu sing sudah meninggal. Iki ngene pemirsa. Iki supaya tak tutup ki apa? Lah kono gedheke mentos-mentos, dadi nek masak ya tak tutup ngene, biar ketok apik pemirsa. Lah iki nek pengen roh tak dohno. Iki bilik, iki kamar kotong, cara mono nggone mbae ndek biyen. Terus iki ya kamar kotong, pemirsa. Kosong ora nak papani. Dadine ya maknya engko nek kebakaran ora wong wis tak toto. Iki dina aku pengresiki. Soale apa? Wis bar masak ndek mang. Yo kompor-kompor diresiki ngono pemirsa ya engko karo sak mangane pake sarapan. Dina iki dina resik-resik. Oh ala. Iku sakala lawa yo ngiring ndo kambe ngiring tempe lawan. Saiki sementara leren sik. Umbanku sak tosa. Iki mang wis nyuci wis disaisa dibantu sama Mbak Juan sih. Tanggone makai sebelah barat. Saya anu lawange makai jebol. Ini bar masak ini gresik ini kan ketok resik. Pemirsa, saiki aku apa nyaponi pawonku. Iki sing sebelah kene wis resik, karek sebelah kono koyoke omahe maknya enek tikus mati. Tak golekane nggo ndi tikuse. Oke. Tikuse mati nggo ndi sik. Iki ki yo ngene iki. Tarae omahe yo ngono kuwi pemirsa yo, omahe mae sik. Ini. Iki omah nguri, mangkane tak tutup. Soale gedheke rancang bolong kabeh, guys. Ngono lho. Nyapu dulu dibersihin. Kae sing kono tak resikane. Mumpung libur guys, jadi ya resik-resik. Itu resik itu ya ngiring kerupuk ya apa tae penggawane iki. Nanti itu ya dicuruh-curuh ya. Resik-resik mah ya. Karena dapurnya wong desa itu ya ini pemirsa ya. Dirse ana ya sing niki wis genten kamar. Ana jero sik tak resikane. Jambu. Ki ora percaya. Iki keadaan pawone mak iki yo ngene iki, gendenge bolong kabeh. Ngene teh
pengen rahu kau kanggo ne mae, monggo silakan. Yung ini kyo mae, sing pawon si sing guri, urung kau berdandani, iki tinggal ni uka uka. Weh tak nyapu ne. Resik-resik terus iki. Ketoke mae mambu batang tikus sebelah sana. Tampake. Iya, sampai ngisor-ngisor. Ini resik-resik. Gulai sampai ngisor-ngisor. Obor-obornya tak resik. Awalnya kan biasa ini pabrik. Neneng kota yo resik kabeh. Yup. Wah, yele. Apa? Wis masak es sayur sik engko awan ae ya. Saiki mangan ambek blendrang sik. Mangan berapa Riz? Jangan petis. Mas Ari sarapan guys, karo manuk gemek. Sega sing panas mau, seneng sega adem. Iya. Kerupuk lah woy, enak kerupuk. Kulkasnya orang tak isi ini banyu koy. Ini simbar buah kio ke manuk. Manuk? Ini simbar. Iya. Ini baku buah kio. Patron aku, mantek emak ya. Mantek ya. Bah. Masih rosul aku. Oke. Wong entong wis disiapa mangan kayak bingung. Kae entong iki entong. Mas. Mangan kok ribut karo kata. Kecapem le. Hantar men. Udah sarapan. Wes dah mangan. Pak Ami mangan endi le jane? Mas Padi, jek enek iki Mas iki. Jek. Jek enek loro, Mas. Oseng pedo ya enek lho. Mangane jangan petis lawahe oseng pedo sing kuwi durung gemek. Lah enak betul. Sarapan wis siap. Sego wadang malah apik. Sego sing wis kok mlegi lodong. Iya ndak mane dadi warki. Belas ati aku. Iya oke oke siap melok ning ndi ae oleh. Ini mah anu. Simbar aku pun.
Duh, kelan asem kok sore apa-apa kena. Santai sih. Aku pengen kelan bening jane tapi ora dibotok. Jadi terus ah. Mas Ari nek mangan kerupuke sak piring pemirsa. Bola, paham sih di sore dodo mentok gede kan entek. Mak, mak. Eh? Jangan. Teko. Ya, Mas. Parki le. Pak, Pak, Pak. Ini nama Alki. Mana tumpang itu buat? Ini, paham ya? Mak ayo mau sarapan. Kakek-kakek sarapan, aku yang mulai sarapan. Tapi temah ya apa? Bengi. Antik itu sidik ris, Aris. Antik lah. Awar pae, awar pae, mepet pae. Bareng-bareng sarangan. Lawe, lima gemek. Sembilan ana tim. Pak njenengan lho untuk lawas terus enak ya, Pak. Enak. Arman kono manuk. Tapi yo cilik-cilik, cara mana gede nang manuk piye. Gak iso mangan aku. Jadi mau cucur. Urat ya Pak? Orang metu. Metu ni mana mana nak? Ibaratnya kok makan kepiting kan, nampak plotan-plotan. Itu dodong gede kak. Nah, ini kok bisa makan aku. Dikurukan keras. Gua apa? Hei! Ya. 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 Ini mana apa, Mas? Mano apa manggil? Anu, asam itu kok. Larang pura iki. Kalau bobo. Itu mano kacer. Enggak. Ada kurungane makan. Wis ditatali mano sing gede-gede, Mas. Wilo di makanane. Apa? Kembang iki. Kembang gede.
Perinjak. Ora ana jenenge, Pak. Sudah selesai.